Halo, assalamualaikum dulur, ketemu karo aku nih. Iki lur, sebene majikan turu juragan. Nggone wong ana sapa ya Mas Cua. Iki CB Basic Mega Pro ya lur ya. Di full rubah dadi CB iki ya. Mega Pro lama. Tahun biru nih, rongnya utelu lur. Nah, ini mesinnya si standar ngeyel ya, standar porting. Terus pokoknya nggak tak review sisi-sisi lur. Sing tenang, pokoknya singgung subscribe, subscribe sih lur. Biar tambah semangat nih lur ya. Lagi dimulai songkok kaki-kaki sih lur. Kaki-kaki ki sing belakang ki nganggone velg Takesago Excelsia ukuran 1.85 lur iki. Terus bane nganggo kursa R46 ukurane 90/80 ya. 90/80. Terus tromole Supra DD di chrome. Terus pengiriman ini nganggu di Grevo jos. Oke, lanjut saiki bagian ngarep ya lho iki. Napa velg depane ya Musa. Takesago Excelsia. Terus ukurane si Jiswida ya lho. Jiswida lah terus bane Yokorsa R46. Ukurannya podo 90/80 ya lor. 90/80. Terus tromole nganggo The Tracker lor. The Tracker saat pengiriman ini ori The Tracker. Terus bracket CNC. Terus master apa kini arah ini kalipernya nganggone RCB. Terus selang rime ini domino lor. Jadi sing apik domino. Terus lebore nganggo R15 ori baru iki ya sekitar 200 bunjul lah. Skoke Ninja RR yang paling ideal nganggo skok Ninja RR yang ini lho. Jos. Terus saiki wis kabeh iki arme anggone arm kase ori. Post step absolute revo ori chrome tak chrome no lur. Terus sekoke tiger ya, tiger revo ki repaint, di repaint ulang. Terus bagel panjang ki stainless steel. Manis-manisane kuwi. Jok anti gembos. Jok iki aku pesen ning nggone gasibu lur, nggone motor nggone Mas Kukoh ya, sing di motor gasibu. CB Gasibu apa CB Tarik Sis iki ya terinspirasi jate nggone Mas Kukoh lur. Jadi motor CB Gasibu kayak menginspirasi CT. Ngono lah permesinane iki standar lur iki. Terus iki sudut kopling hidrolike nganggo RCB. Dia tetep nganggo nggone domino lur ya. Iki pengerimane iki ngarep mburi iki gawane nggone Tigrevori. Ori bekas ya, nanti tukune iki bekas terus tak ripen ulang. Terus knalpot copi. Copi plor not for bedigasan iki mit ini de panci. Maksudnya bedele lho iki nek knalpotnya NTD Honda lah iki dibedel nang ngene di panci. Karburator PWL ya lur. PWL ori. Terus pedal iki pedal iki nganggo MP mono. Ori ya lur ini. Ori copotan motor. Kirim blis emang terus jakrak Scorpio ori. Tak PNP ulang, cekepol. Ini jadi ini. Sret. Terus tangki ki nganggo press sultan lur ya. Press nganjuk. Tangki gaya nganjuk. Terus ki setang nganggo replika Daytona lur ya. Nek nganggo Daytona kan ya mengkis-mengkis. Terus
handle kanan kiri RCB, terus holder ori Ninja. Ini Ninja RR apa RR ini? Ninja RR gitu. Kanan. Yang kiri. Kanan kiri Ninja RR, terus hand grip yo Ninja, jalu PCX ori. Ini gini ori. Nah, terus spion yang nganggo die, terus racer CBR, speedometer, NVL ya lur, yang cover, terus kupingan lampu nganggo CNC MOS, batang lampu L2G, lampune demetrot seperti biasa wajib zaman saiki tapi ya. Ya, iki pemiliknya Mas Cua Londo. Londo apa Londo? Ya kuwi lah. Jadi ya aku pesen kok nganjuk iki nggone Mas Wawan Airpen. Mas Wawan Glatik. Yo ngene iki perwujudane. Simpel lur ya. Nah, iki covere cover coveran ya ora ori ne ori ya. Ya mengkis-mengkis. Nah, ori larang lho, iki akeh orine lah intine montor iki. Tapi nek Januari kabeh ya mblenger. Iki rongkone CBK3 lho iki. CBK3 wis gate nyegrek ya lho wis. Duh, wis ndang dikrucuk, Mas. Mengganggu wong review. Terus lebar pres nganjuk lho. Lebar belakang pres nganjuk. Mantap ya. Di stop lampe iki nganggo nggone KLX, variasi KLX ngono lho lur. Ya mening. Seret apa neh lur yang perlu mbok pertanyakan. Terus iki lho tutup tangki diselori lur. Ya kontake nganggo iki lur. Kontake ngenean. Yang nganggo kontak biasa ya kena, ini lagi kena. Tapi yang nganggo kontaknya sing ori, sing biasanya rata go. Nah, ini tutupnya rantai yang nganggo gune apa hut neng arah ini CRF, gear triple S, CS jos. Ini guys, entah lagi wah, akeh lur. 30 juta lebih, lebih akeh. Bisa antarane meh 36 juta iki lho kabeh sak montore ya. Iki kok kene kabeh. Nah, iki remote iki. Oke, Mas. Remote iki lur. Nah. Torbi. Motor pedegasan. Di remotan ini murah lho, gulianya Shopee akeh ya, dimana remotan ini. Nah, jane mah ndemben meta tukone sing ning HP lho ya, start engine ngono kae lah kesuwen. Penae tetep ngene iki langsung dik. Nah, HP yang leren kakne HP leren njupuk ning sak ribet niki. Dik kan. Jadi fungsinya ya enak. Mantap. Iki sebine lur, sebi. Ngutan modoan. Iki pengerjaan 3 bulan lebih lah. 3 bulan setengah lah lur pengerjaan iki. Awet urung poso tekan saiki. Iya lampune mburi sing model KLX ini apik lho. Bener wis akeh sing nganggo ning iki akeh. Oke lur, cukup semono videone ya. Muga-muga menginspirasi. VB nggone Mas Cua Wonosobo lur ya. Dadi perwujudan ngene iki
tinggal oke, coba like, subscribe, komen yang isor kono ben aku tambah semangatnya, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam blar-blar.